sehari itu jenengan ngarepno kabeh karo wong tuwa. Saman laku nyate ape karo wong berarti kudu disebut nasihat niku mun dianggep wong sing saleh. Wa khaufu lan wedi kondihi ing dalem ajine wong. Kapan ajine wedi wedi karo sapa karo Gusti Allah. Wasiku lan bener pilisane ing dalem lisane wong. Wal amal lan amal as-shalih kan saleh fi jawarihi ing dalem ing dalem kira-kira anggotane wong panah. Wallahu ta'ala fi ma'rifati Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Ahmad in ahbabta an takuna awwal an-nas fazadu fillah. Ya Ahmad, ya Ahmad, kelamun seneng pengen seneng antakuna awwal an-nas. Kelamun pengen jadi wong sing wirahi lan manungsa fazadu dunya. Monggo sujudlah panjenengan di dunya dunya. Warikan sinawa sopo-sopo fil akhirat ing dalem akhirat. Itu salah tunggal apa alamate wong saleh niku nalika jenengan niate niku apik obat dunia elek karo wong liya. Nomor loro atine fi qalbihi al-khaufu duwe wedi karo Gusti Allah alias kuwatir nggone Allah. Kitab sadeleng itu pun dikatakan wal mu'min huwa alladhi yakhafu Allah ta'ala bi jami' jawarihi kama qala al-faqih Abu Lais alamatu khaufiha. Saiki alamat wong wedi karo Gusti Allah iku apa? Mesti kabeh ana alamat ana pintu tadzuru fi sab'ati asya' telok ketok nanggungnya bintang perkor terus dianggap ngomong khauf nanggungnya Gusti Gusti Allah itu. Sing pertama wong dianggap khauf nanggungnya Allah awalu halisanuhu faya menaruhu minar kaibi wal riba wal namimah wal buta wakala minfudu wa yaj'aluhu mas'ulan la yaqullahu ta'ala. Nomor siji lisane ora kondo kejaba kondo sing apik. Lisane nyegah perkara-perkara kaya nahunal kan. Nyegah perkara-perkara sing bodoni wal ghibah lan ra rasa. Wa namimah lan adu wal buddhan dan tegesiwa dua umum berdoni wakalamu sudur orang berdoni trok orang berdoni trok orang berdoni trok tapi kalamu sudur omongan sing luwe luwe omongan sing rapatek kambung sing luwe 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 wasani nomor loro qalbuhu fayukhriju minhu akhrajahu fayukhriju minhu al-adawa wal-buhda. Nomor loro alamat uniki khauf nang Gusti Allah diarani khauf nang Gusti Allah wong mau ngetokno dengki nang gone atine dhewe. Sampeyan duwe dengki opo wae sampeyan kudu ngetokno dengki ga oleh iri kudu mbuh dan yo kudu mbuh. Kenapa sudah berniat nindakno atine kudu khauf nggone Allah mergo ukurane menungso iku saka ati. Kapan atine apik kulo jawabku kabeh anggota badane mesti nek wis apik niate karo Allah, bak wong mau bakal ngetokno sejenis sifat dengki, sifat macam-macam nggone ati sing elek-elek bakal ditokno
diberusaha ngetokno soro adi. Akhirnya adine duwe sifat tawadhu, orang kan duwe sifat som. Sayyidina Aisyah, Sayyidina Aisyah itu garwane sinten? Sayyidah Aisyah itu garwane sinten? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teng kamare Sayyidah Aisyah itu di makomno Kanjeng Nabi. Nomor loro di sarana Sayyidina Abu Sayyidina Abu Bakar itu abai Sayyidah Aisyah. Nggih, okay. Abai Sayyidah Aisyah. Tenggene kamar itu di konserai pertama garwane Kanjeng Nabi nomor kali ibu Sayyidina Abu Bakar. Tak kira wis banget pantes siji wong yang lain garwane Kanjeng Nabi yo putri ini Sayyidina Abu Bakar. Kok umpomo Sayyidah Aisyah pesen karo Islam, pesen karo keluargane, aku ku turun nek mati, aku dikuburno nang sebelah garwaku, sebelah Kanjeng Nabi. Umpama Sayyidah Aisyah harus mengkata itu pantes menurut pantes, pantes. Ya oleh, ya Allah. Tapi barang Sayyidina Umar kroso mereka kumpul matur dari Sayyidah Aisyah galuk panggungan nonggungi kono dan juga kalau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi terus piye wong iku dalam-dalamnya Sayyidah Aisyah dewe sing galuk Sayyidina Umar. Sayyidina Umar luka kasih garwane rupane Kanjeng Sayyidah Aisyah mulai sonorak terus. Aku gak nonton yo, wes lo baca no. Akhirnya kalau Sayyidah Aisyah diliani, Sayyidina Umar pun sarekake cedai pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Barang di sana kono isya ono panggungan siji, sing kira-kira duduk neng cukup kalau Sayyidah Aisyah, cukup kalau Sayyidah Aisyah. Tapi Sayyidah Aisyah ulah mikir di pinggir jam terdase Sayyidah Aisyah ini. Peh, kur-kur peh bener orang RPD. Sayyidah Aisyah mikir layo umpomo aku di makom nono boleh kecayakan Nabi. Yakin mesti garwane Kanjeng Nabi sing terkenal mau aku tok liyane bakal ketutup. Nalika wong loko wis ora sing iso jarah menyang Madinah sowan Rasulullah sing diri sitok Kanjeng Nabi terus istri sinten Sayyidah Aisyah padahal Sayyid Kanjeng Nabi garwane pirang Aisyatun wa Khusatun wa Saudah Sofiatun Maimunatun Baro Hindun wa Zainabun Kadir Zubaydia Lil Mu'mina Ummahatul Kok umpomo aku di makomno nunggone kono yakti garwane Kanjeng Nabi liyane ora bakal ketok sing ketok aku tok akhire Sayyidah Aisyah iku mboten kersa di makomno nunggune cedake Kanjeng Nabi mergo ngregani mergo tawadhu akhire tawadhu karo garwane Kanjeng Nabi niku jenenge termasuk abdimu an-nasika. Dia mengharapkan kebaikan ben wong Islam kabeh kenal nek garwane Kanjeng Nabi gak trimo Sayyidah Aisyah. Niki jenenge napa tawadhu. Sifat tawadhu niku kudu dipupuk. Siji kudu wa qalbuhu khaufun an
ini kudune rasa kuatir lembene Gusti Gusti Allah amalku ditampa tau gak amal wis akeh tau gak koyo ngono kuwi iso dadi wong tawab. Jadi nek mau sing mesti bener urung mesti kena dilakoni mergo sing ya iso bener di makono kono ya oleh wong makom omah-omahe ge omah-omahe ge tapi sing ya iso itu bisa dilakoni pak wis dadi lurah mlakune wis ya ya oleh pak dadi lurah anggenan cuma wakil rapi terkoyo oleh ogawa ogawa panci urawa bagi urawa mulai oleh mak cengkeh itu hatinya juga nasihat kalau orang iman itu wajib nopo sunah wajib nopo sunah senang orang wong roti pan, wong roti masjid itu gak wajib ya nggih, kok gak wajib tapi umpama awakmu niate elek niatmu iso jadi salah kanggone awakmu dhewe kowe gak roti masjid, gak roti pan oleh ora dosa wong ora wajib tapi nek atimu gak duwe nasihat contohnya, gak masjid mereka gede ngaruh kiai ini. Nah ini loh dia ini udah orang masjid goro-goro gede ngaruh kiai ini krono biambak ini juga cocok kalau tang ya nih berarti niyate wesa sing mestine biambak ini gak nur masjid ora dosa sing mestine biambak ini gak nur masjid ora dosa neng goro-goro ngindari karo yo iso ya dek ngobro karo itu yo karo dipanai itu jenenge duwe niat duwe nasehat nggone atine atine duwe tawadhu ora kur-kur peh bener angka-angka nggih ah bener angka-angka ngono ta mau presiden lurah orang wajib ketipan pengumuman pengumuman baik kayak sini ngajak uang di sini yo itu lah elak di sini ya dan perkorsing orang wajib malah bisa jadi no apa sini nyebab no tuh paham ya ini nih hikayatun bainama Daud alaihi salam jalisun fi sawmati yatul zabur nalika Nabi Daud lenggah nunggune panggonan salate karo panggonan wiridan yatul zabur maca kitab zabur ra'a dudatan hamra'a fit turab yang baikku barang maca kitab Taurat nggone panggonan ibadah iki. Dadi jaman biyen iku, jaman biyen iku nek ibadah panggonane ya sitok-sitok to. Nggih, pamane nggone kene wong ngroko jaman Nabi Daud nggih. Cara salat kudu nang kene, ya kudu nang kene. Ora kena salat nang omah, ora kena salat nggone pasar, gak kena salat nggone liyane sambuan kene. Iku jaman di jadi nek pengen sama luar-luar Jakarta juga iso sholat baliknya nang kandang asal. Makane umat Kanjeng Nabi itu paling gampang manggon nang ndi wae iso sholat. Nek dos rada becel sithik ya wis sah sholat. Yo penak ada minum nek kembangan minum nek. Gak apa-apa dong. Nabi Daud nari komoto kita jambur ngobrol bono biar baik roh cacing cacing rupanya ambal hamro itu roget roget pak kolak barang roh cacing baik bono pak kolak Nabi Allah Nabi Allah tidak pak kolak ya Nabi Allah pak kolak fi nafsi ma'amud Allah fi hadidu barat yang berroh ono cacing
sing koyo ngene iku piye mikirane aku ati gak oleh ape mung dhewe tenan ya kok heran gawe wong gawe matur kok cilik wis koget-koget nolong apisan abang koget-koget iku opo guna opo guna ati papa wis elek pikirane mesti ya mergo ora fi qalbihi mau ora khauf iku enak dibal pokoke jenengan jenengan lagi ora wong aneh ora suah wong kelakuan koyo gege ngono ya ta eh gak kenem nggih Nabi Daud roh tasin sini nggone nggone turuk nggone lemah nggone angin kentek ya Allah jenengan ku kok gawe cacing ngomong dulu kan ya cacing monggo kalau gawe nabi-nabi sing akeh iso nyebut jenengan ta kalau gawe malaikat sing kira-kira iso sujud nemuni jenengan kabeh cacing monggo apa Nabi Daud dia kata kalau monggo Ba'adzal Allah al-Buddha hatta takalam Fakolah dia Nabi Allah barang Nabi Daud kalau moniku gue kata kalau moniku Fa'adzal Allah al-Buddha Gusti Allah maringi izin maringi kekuatan karo cacing sehingga cacing mau iso ngomong iso matur karo Nabi Nabi Daud matur kalangan barang cacing mau bisa ngomong nanti kongnya cacing ngomong ini ya Nabi Allah Daud amana hari fa'alhamani Rabbi an aku rafi'ul yawmi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa abad al-fatihah hei Nabi Daud gue jodoh kentek kaya ngono aku itu loh anggir sore, anggir aku aman Gusti Allah paling ilham memberi awakku aku dikon moco subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa abad alfa marot pengsek ayo kuat gue gue jodoh nyek, gue jodoh nyek silikku jodoh nyek manggulku nombornya turut, nombornya lemah tapi Gusti Allah mari ilham nomori aku kapan dina wis mulai digelar Gusti Allah mari ilham aku diutus maca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bense niku omongane sinten cak ya Nabi Allah amma ini fa alhami rabbi an aku lafi kulli lailatin Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alfa marrah eh Nabi Allah Daud nalika bengi Gusti Allah ngilhami aku kon maca shalawat karo Kanjeng Muhammad ping 1000 rupane salat napa Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa'ala alihi wa sahbihi Nabi Daud barang di omong kaya merah ger waduh jebule apa sing tak kerti salah tom jadi wong kapan atine wis apik nggih atine wis apik kerti ndelah yo apik apik nggih dilarang ketemu ya ape, ape ape. Saya ini dengan wes wong ape. Dilarang ketemu wong ora hubungan. Dilarang kata wesak. Iku ne ape ne ape ya pak lurah teguh. Untuk mulio ne pak lurah teguh mulio untuk mana mulio mulio gane mulio mulio ya angin. Pak teguh wong nek wis adine nggih khauf, adine wis khauf menyang Gusti Allah. Adine wis duwe nasihat, niat apik karo wong. Nalika Pak Lurah Teguh Mulya utawa roh ana gak hubungan. Ana wong kabel ancep. Iku mesti adine ngomong ngene ya Allah.
kita wong beda iki mampu nang pasar tuku gudung karo tuku celok. Iku jenenge anti ape. Tapi nek artine garangan, lho, kok meneh boyo. Aja wong wedok sing katokan sekarang kiai lho, mesti disuwundo. Cacer nek wong artine elek ora makan sekagak kulo. Ini lho, yang lain dulunya tsunami. Loh, kok tsunami barang malah. Ini lho, yang lain dulunya sekarang, deh. Mati kok ada itu. Jadi, adiknya ape, gak mau. Adiknya ape, gitu lho. Kita ape yang pasar, cukup kudung, harus tukur. Nah, lho, ini jenis hati, seng. Ape. Ape, waduh, rata roti pang, roti pang pertama kali. Dunia boleh mangan, hati itu hati yang elek pada ini. Pak, dunia boleh mangan. Padahal juga itu. Tapi lu sampe kok kentek nogak kan? Lu sampe gak mangan lu dari ini alasannya. Oh gak menggali lu mergo isin, mergo nyerok di santok, menurut pas rosolek. Itu jajahnya lu lihat. Nah doi aku, aku ngedewa dosa kebeka. Ya, oh no, urusan roten kok di hubung-hubung ngaji kok di hubung-hubung kalau isin orang makan di wabat. Saya itu omongan sebenarnya, aku sungkan isin membantu. Mereka mau pisang trok, mau naik tas losolet. Ibu yang mau di rumah di tengah. Omongan itu suudan karo Allah. Suudan karo Allah. Suudan karo Allah. Dianggap pun sakmono kiyehu. Itu kondongnya ini. Pak Nogak di rumahan. Pak Mesti mono. Itu hanya jika suudan karo Wongli. Nek mau jumlahi. Makanya kalau jumlah mau dondong itu. Dondomono jelungan orang jelungan dondomono bareng mau jahit tarik-tarik saya isek dolong orang usah ngomong orang maka itu gak angkat baik orang usah dondomono koyok-koyok suudan karuwak nek wong mau ditenanggep bahwa gak karno menikom memulai pedus paham ya. Dan membantu ini gak saya katakan ini orang malu gak malu ini mbak silu lorok apa itu mergo sikil lorok untuk di rumah rumah sikil perintah Gusti itu ganjar atau dosa gak malu gak lorok sikil lorok wes gak malu gak lorok kesel mbak wes mbak. Orang sama hubung-hubung kalau dia dan mulai dulu nek adiknya sudah nasihat kalau orang dunia apa kalau orang dua kau kemenangusti Allah adiknya itu berlara dua apa perkara-perkara sehingga itu sungai ini perkara-perkara sehingga dan orang apa yang mesti berkumpul Nabi Dawud, Nabi Rosati mulai ditegur kalau Gusti Allah. Panggilah kita. Omnya lihat kita ini mesti Gusti Allah kapan gawe, mesti orang manfaat, mesti orang manfaat. Dek iku gunung ledos, iku mesti orang man. Cuma kalau gunung sana ledos, orang usah berhubung tuh. Kepo isu meru ledos, juga kayak bergege, juga kayak masih. Gak usah, iku berarti aku nenggak kulino gue nasib. Nasehat sendiri nomor niat ape karo wong li yo wis berdosa wis banyak pari Gusti Gusti Allah ban ora usah dihubung-hubungno wong lak ana mono koyo iso ngono ora jenenge kira panas aja lho panas aja lho iya lu wis sae wae sae sakare iki panas aja lho mamah. Tabrakan dunia tol masa terkong, ya? Mati lo mati ya.
selamat. Saiki ati iso selamat mergo kulino atine duwe khotmah Gusti Allah, atine kulino duwe nasihat kanggo wong liya. Karena di 26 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